Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita saking kelompok setunggal kelas 12 IPA setunggal badhe nampilaken drama radio ingkang irah-irahan Cinde Laras. Kula Alfiatul Hidayah dados narator, Ataya Widadrina dados editor, Abdurrofi dados Laras, Ahmad Sultan dados Baginda Raja, Alivia Salsa dados Selir Raja, Atagali dados Pengawal, Dinda Okta dados Permaisuri, kalian Evan Laksana dados Tabib. Monggo dipun mirengaken sami-sami. Cinde Laras. Kolonipun sien teng daerah Jawa Wetan. Wonten kerajaan ingkang dipimpin dening raja asmanipun Raden Putra. Raden Putra menika raja ingkang sugih, kuwasa kalian gadah kasenengan ngadu pitik. Raden Putra gadah permaisuri kalian selir-seliripun. Nanging salah sawijining seliripun duweni watak iri kalian dengki sarta kepingin ngarebut kadudukanipun permaisuri. Kagem mewujudaken kapinginanipun piyambake ngefitnah sang permaisuri. Nah, kantos cara napa? Caranipun menika, Tuan Putri, ana apa nggih Tuan Putri nimbali kula? Beb, aku pengen jadi permaisuri raja. Aku iki wis jeleh dadi selir raja. Mulane aku pengen nyingkirake permaisuri saka istana iki. Saiki aku arep etok-etok lara, ben sing disangka permaisuri sing sengaja ngeracuni aku amarga dheweke iri nang aku. Lan kowe tabib, kowe kudu ngewangi aku kanggo nglakoni kepenginku iki. Ngerti? Nggih, kula ngerti Tuan Putri. Yo wis. Yen ngono, saiki kono ndang wene ana ngerti Baginda Raja. Yen aku saiki lagi lara. Nggih, siap Tuan Putri. Kengkenan Tuan Putri badhe kula cepet laksanake. boten dangu tabib istana kerajaan age-age nyampeaken marang Baginda Raja menawi seliripun gerah. Inggih menika, seliripun dalang ngerintih kalaran wonten kamar. Ngapunten Baginda, salah sijine selir ana sing lara, lan larane diakibatake sakwise ngombe wedang sing diwenehi saka permaisuri. Maksude larane selirku amarga keracunan wedang sing diunehi permaisuri ngono. Nggih, bener Baginda. Apa bener sing kowe sampekno iki, Tabib? Kowe ora ngada-ngada. Nggih, bener Baginda. Sing kula ngatekno iki bener Baginda. Dinda, apa bener sing diomongke Tabib istana? Apa bener permaisuri meracunimu? Aduh. Bener Baginda. Hamba lara sawise ngombe wedang sing diwenehi permaisuri. Jare tabib istana, wedang sing aku ombe kuwi ngandung racun. Permaisuri bener-bener kelewatan. Tiga-tiga nih permaisuri pengen mateni kowe. Pengawal, celuk permaisuri ngadep aku saiki uga. Nggih Baginda, kengkenan Baginda cepet kula laksanakake. Boten dangu pengawal sampun dugi kanthi permaisuri marang Baginda Raja. Ampura Baginda, iki permaisuri sampun dangu di depan Baginda. Ana apa kandha nyuruh hamba? Kowe tenan kelewatan, Dinda. Kok sengaja ndeleh racun nang wedang selir amarga kowe iri nang selir kan? Kowe pengen mateni dhek kan? Dasar. Apa ora Baginda? Iki fitnah Baginda. Hamba ora tau menehi wedang nang selir paduka. Aku wis ora percaya karo alasanmu. Aku wis ora sudi ndeleng kowe meneh ana ning ngarepku meneh. Pengawal, Nggih Baginda. kowe cepet permaisuri menyang alas lan pateni dhek. Apa? Ngapunten Kanda. Hamba bener-bener ora tau nglakokake kaya sing dituduhake marang hamba. Kuwi fitnah. Kuwi ngapus. Pengawal, gereten permaisuri menyang jaba istana. Aku wis ora sudi ndeleng dheweke maneh. Nggih Baginda. Ayo permaisuri, nyuwun pangapunten permaisuri. Hamba mau nglakoni kongkonan raja. Pengawal pungkasanipun beto permaisuri medal dhateng alas. Nanging pengawal boten tega kagem mejahipun sang permaisuri ingkang tasih ngandung putra sang raja. Tenang Tuan Permaisuri, hamba ngertos budi ala selir lan hamba ora arep mateni permaisuri. Hamba mau ngaturaken permaisuri menyang alas iki.
hamba arep ngomongke nang Baginda Raja menawa hamba wis mateni tuan permaisuri lan pedang iki arep hamba lumuri karo getih kelinci supaya raja percaya yen tuan permaisuri wis mati. Matur nuwun pengawal, kowe becik tenan. Lan tenan aku ora arep ngalekno budi becikmu iku. Wis wajare hamba nglakokke iki tuan permaisuri. Hamba ora rela tuan permaisuri sing becik atine difitnah karo selir raja. Nah, pedang kula sampun mantun. Hamba lumuri karo getih kelinci. Saiki hamba arep balik menyang istana. Nggih pengawal, matur nuwun pitulunganmu. Sabanjuripun wonten istana, pengawal ngadhep marang raja. Ampun Baginda, kengkenan Baginda sampun hamba laksanakaken. Endi buktine pengawal? Niki raja, pedang hamba sampun berlumuran darah permaisuri. Kowe wis nglaksanakake perintahku kanthi becik. Sabanjuripun mirengaken pengawal, raja saha sedheripun ngrasa puas kalian seneng amargi sampun ngira menawi permaisuri sampun pejah. Sawetaranipun sasi sabanjure permaisuri ngelahiraken cah jaler ingkang bagus kalian sehat. Cah menika dipun asma Cindelaras. Piyambake ageng dados bocah ingkang kuat saha cerdas sarta seneng dalan wonten alas. Wonten salah sawijining dinten, piyambake angsal satunggal endhog pitik. Bu, tingalen. Kula manggih sak butir endhog pitik. Oh iya bener anakku, rawatono ndek pitik iki nganti netes. Mengko arep guna kanggomu. Nuwun nggih, Bu. Badhe kula rawat endhog pitik menika kados sandikan. Sawetaranipun dinten, endhog Cindelaras kasebut netes saha dados kutuk jago. Pitik menika cepet ageng kados kabiasaan ramanipun. Cindelaras ugi seneng ngadu pitik. Piyambake tindak dhateng desa-desa kagem ngadu pitik. Pitik jagonipun kuat sanget saha mesti menang lawan pitik-pitik jago lintunipun. Cindelaras dados kasohor. Tiang-tiang mirengaken cerita Cindelaras saha pitik jagonipun. Baginda, kula krungu saka para warga menawa ana sawang bocah sing duweni pitik jago sing njaba blinuhe. Pitik bocah kuwi sanuli menang yen bertanding-nanding karo pitik jago para warga liyane. Apa mau kok kondo? Sing duwe isi bocah. Wong saka desa ndi dheweke? Sepundune Baginda, manut kabar sing kula krungu, bocah kuwi tinggale ning alas. Aku jadi penasaran. Pengawal, gowon bocah kuwi menyang istana. Kongkon ngadep aku saiki uga. Nggih Baginda, kitahe Baginda kula laksanakaken. Mboten dangu, pengawal sampun kasil mbeta Cindelaras marang raja. Bocah, endi pitik jagomu? Jarine pitik jagomu iku pitik terkenal lan paling linuwih sing ora bisa kalahake saka pitik jago sapa ae. Yo, saiki musuh pitik jago tekku. Sebelumnya Baginda, kula gelem menuruti tantangan Baginda. Nanging kula nten syarat. Syarat? Syarat apa iku? Syaratnya yaiku nek aku menang pertandingan, Baginda kudu ngeratakno separo kerajaan kanggo diwehno marang kula. Pinter pisan anak nom iki ngajoke persyaratan. Pitik-pitik jagoku iku pitik pilihan lan dirawat karo becik banget. Ora mungkin pitik jago arek iki sing bakalan menang. Ya wis arek nom, aku setuju karo persyaratanmu. Lan kepriye yen pitikmu sing kalah? Nek pitik kula sing kalah, kula gelem dihukum pancung. Nggih anak nom. Awake dhewe anyak saiki adon-adon iki. Nggih Baginda Raja. Dados dipun mulai perseteruan ingkang sengit. Pitik jago sang raja ngadhep pitik jago Cindelaras. Raja sampun ngusahakaken milih pitik ingkang paling becik kagem nglawan pitik Cindelaras. Namun, Wah, bener-bener linuwih pitik bocah kuwi. Karo gampange pitik jagoku dikalahake nganti pitik jagoku babak belur diajar saka pitik bocah kuwi. Bener tembung para warga. Pitik bocah kuwi nyat ora kalahake. ningali pertarungan kasebut, tiang sedanten kaget amargi pitikipun Cindelaras medalaken swara. Kokoroyo,
Aku Pitik Jago Cindelaras sing urip ning alas ning dheweke anak Raden Putra. Pitik kasebut ngokok anter kaulang-ulang. Tiang sedanten ingkang ningali adu pitik kaget. Sang raja ugi kaget. Sabanjuripun raja ngutus Cindelaras. Bocah, nyedhok mrene. Nggih Baginda, Sapa jenengmu? Nang ndi omamu? nami kula Cindelaras. Kula tinggal bareng mbok teng alas. Sapa jenenge mbokmu? Mbok kula sawung permaisuri ing kerajaan iki Baginda. Apa kok kandha? Apa bener sing kok omongke kuwi? Nggih Baginda leres. Cindelaras nyebutaken asmanipun ibu saha raja kaget. Apa bener dheweke anakku? Jarene anak iki tinggal ning alas. Nanging mau dak gatekake pas dheweke teka nang istana, tindak tanduke anak priyayi. Hapunten Baginda, dhisik nalika Baginda merentahake kula kanggo mateni permaisuri. Hapunten Baginda, dhisik nalika Baginda merentahake kula kanggo mateni permaisuri sing lagi meteng, kula ora tega mateni permaisuri amarga kula ngerti yen permaisuri mung dipetenah saka selir sing pengen diduwi permaisuri. Apa? Pengawal. Apa sing kok omongke kuwi ku bener? Terus Baginda. Mirengaken sedantene kasebut, Raden Putra murka. Pengawal. Ayo saiki tunjukake uga ana endi permaisuri saiki. Nggih Baginda, utusane Baginda enggal kula laksanakake. Ayo Cindelaras, melu bareng aku uga tunjukake ana endi panggon tinggalmu. Saha mboten dangu, raja pengawal kaliyan Cindelaras sampun wonten teng alas. Wayah dugi teng ngajeng gubuk permaisuri ingkang taksih nyapu latar, raja ngenali permaisurinipun. Banjuripun menika, Dinda, permaisuri. Ngapunten Dinda. Hah, Kanda, punapa saged mangertos kula wonten ing mriki? Aku mrene bareng putramu lan pengawal. Dinda, aku njaluk sepura Dinda. Aku wis krungu saka pengawal babagan kebenarane. Aku nyesel banget nuruti nafsu, banjur nesu lan ora ngrungokake panggemblanganmu wayah kuwi. Dinda, ayo muli maneh ing istana, bareng putra awake dhewe, Cindelaras. permaisuri kaget saha amung saged meneng marang apa ingkang sampun kedaden. Kaliyan pengawal saha Cindelaras terharu marang kaloronipun. Inggih Kanda, Dinda ugi sampun dangu ngapuntenaken Kanda. Sumangga kita sedaya miwiti kesugengan kita sedaya ingkang enggal malih. Matur nuwun Dinda, sampean pancen permaisuri ingkang becik atine. Aku nyesel sangat sampun nyanyiakake Dinda. Pungkasanipun, raja kaliyan permaisuri kantos putranipun Cindelaras diiring pengawal bali wonten istana. Raja ngukuhaken kadudukan permaisuri saha ngehukum selir ingkang sampun ngafitnah sang permaisuri. Wiwitipun menika, Raden Putra, permaisuri saha Cindelaras urip seneng wonten istana. Sabanjuripun raja pejah, Cindelaras dados raja kerajaan kasebut. Piyambake dados raja ingkang adil saha wicaksana. Sekian, matur nuwun sampun mirengaken drama Cindelaras. Mugi-mugi dados cerita ingkang saged dipundhut pelajaripun kagem kita sedaya. Kula kaliyan Reza Rencang nyuwun pangapunten menawi wonten kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.